Assalamualaikum Mas. Waalaikumsalam Pak, pripun? Asmanipun sinten? Nggih, kula Kuswati Pak. Kuswati. Lah niki kok sami dolanan kaya niki anu kepripun maksudnya? Niki yang nguri-nguri kebudayaan Pak, eman-eman. Ngaten nggih syukur sing peduli kali budaya. Nggih, alhamdulillah. Lah sanesipun kegiatan utawa kesibukannya napa maneh niki? Alhamdulillah kula kegiatan niku damel gula kristal. Luar biasa nggih. Nggih. Gula kristal sing diimpor Nggih, ekspor nggih. luar pun kira-kira niku saniki gula kristal niku per kilone kados pinten? Masih 18.000 Pak. Per kilone Nggih. nanten Nggih. gagasan dengan setiap produk per harine pinten kilo? Nggih, alhamdulillah nggih. Selangkung angsal nggih per harine nggih. Per harine Nggih. selawe kilo Lho, nggih. gula kristal Nggih. sak kilone 12.000 Nggih. meh 500.000 Nggih, alhamdulillah niku. niku saged keuntungan bersih dados pinten niku tak jenengan niku. Nggih, alhamdulillah nggih. Lumayan lah. Oh, ngaten. Nggih, kena nggo pel-pel kados niku nggih nggih. Oh, ngaten nggih. Nggih. Nggih, syukur-syukur lah. Sing penting panjenengan budayane, uri-uri budaya dilestarikan. Nggih. Niki kesenian khas Banyumas. Oh, nggih. Ampun ditinggal. Nah, niki jenengan kok ngantos kaya niki carane niku nembe kerja kesel laya-laya napa niku? Nggih. Nggih kali kacane nggih atus niku nggih. Nggih tambah nggih rengang-rengang lah. Lipur-lipur nggih. Nggih, syukur dados ngilangaken Nggih, kejenengan nggih nggih leren. Nggih, pun matur nuwun. Nggih. Budayane tetep lestari. Usahane gula kristal Nggih. maju, Nggih. sukses, moga-moga bisa meningkatkan kesejahteraane keluarga panjenengan. Amin amin nggih. Matur nuwun. Nggih, sami-sami. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Waalaikumsalam. Nggih, monggo monggo.